rakyate sehat-sehat, negarane maju. Muga-muga corona enggal sirna saking Nuswantara. Nggih. Nandur jarak nang pinggir pager ana walang nang isor asem. Jaga jarak nganggo masker, sirna ilang. Rakyat atine ayem. Ngono. Amin. Amin, okay. Pak. Iya. Yo, Nduk, Cayu. Lambene kucing iki ngene lho. Lah iya, tak goleki iki sing nyuwara tesi apa sapa ngono lho. Jebule kaya nang isorku. Oh, celindit. Pecah kok celindit ya. Anyar iki cakepamu iki ya. Ya ora apa-apa, sing penting ngemu werdi kang apik ya. Ora kaya ngene ya, Tes. Dewe. Bocah kreatif iki dhewe. Lah iya, wong aku lagi pelatihan siji urung iso kok iso. Sedhi wingi kae ya. Oh iya, lah. Agek petak catet lho padha lho. Lali. Eh, angel, angel. Monggo. Oh,
Rati Simi. Dan dari paguyuban sekolah Rastarto Ibu Waragodo Konjo.